Para bapak, para ibu, warga masyarakat Solo Kemawon, kata pemerintah, bapak kepala desa, perangkat desa, alhamdulillah, wassalam. Kami menopong kelapa jaringan dan dibagi Bapak Timur sejaman Alhamdulillah Tanah Hijang Menito saja sekedar ngawan tenangin istilah itu nopo sedekah bumi manganan nyadranan membersih desa istilah itu kata tapi kan jelas kita ngatur suatu menyumur dengan Allah Subhanahu wa ta'ala masihlah ketem sedoyo ahli kubur kelapa jaringan khususun Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Doa kula panjenengan kang sampun sumare dhateng alam barengah khususipun muasis desa utawi pendiri desa Mejo. Amin. Ingkang bapak desa Mejo nek istilah Jawa dalan Mejo. Amin. Mugi-mugi sedaya amal saenipun dipun tampi dening Allah lan saged ndongaaken putra wayah dilantas dhateng alam donya menika. Amin. Kasih dalam keadaan panjang umur, jembar rezeki, sehat awake, sehat jasmani lan rohanine, lan saged istiqomah ibadahe, lan dipun tebihaken saking balak lan bilaine, lan ing tembe pinaringan sae akhiripun dipun lebetaken jannatun na'im dening Allah Allahumma. Amin. Para bapak, para saudara ingkang kula mulyakaken mugi-mugi hal ingkang ngeten menika jaya desa Mejo senasa ganti generasi dening generasi terus iki tapi mugi-mugi hal ingkang sae ngeten menika pancen kita lestareaken kita uri-uri mergo sampeyan sakniki wis milenial iki panganan nopo lah dene iki beragam menika apa kan ngoten nggih lali ya mbak nggih menika alhamdulillah senajan era wis milenial tapi panganan iki berjalan mergo iki ya nek cara wong Jawa iki nek ora ning sanak nang kuwalan nggih terus alhamdulillah saking menika yo mbok kiai nggih tetep manganan kita adakan tiap tahunipun merapi ahli kubur kula sampean khususnya Danyang Mejo niki agar derek dunga akan putra wayahe niki selalu desane niki aman tentrem. Amin. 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 Saking menika monggo sareng-sareng kita mau surat ikhlas kaping 3 ingkang saperlu kita ndongaaken dumateng para leluhur kita ingkang sampun sumadhe dhateng alam barozah sing nang kuburan ya tunggak no sing urip sing urip tunggak no nang kuburan menang dipilih dino jumah paing ya jumah paing ini jumah ini aneh dino mergo jumah ini saya ikul ayam api-api ini dino dino jumah lah api-api ini pasaran ini paing untuk paing ini sama udah enak sing ngumpuri lana nang dini roto-roto nih dialog pun pek dino jumah paing mergo api jabani api arame yes buka buka sedoyan itu mus dungani Allahumma amin lah tapi Mustafa sallallahu alaihi wasallam al-fatihah kanti sakit napa no sakit napa meniko saya mulai alam barozah ngaton alam akhirat bi barokatil fatihah. Alhamdulillah alam barokatil rahmat ya masih dia akan ambil yang akan saya kita surat terakhir surat lagi yang akan saya buat tunggu dan ibu dalam doa amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu ahad Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La
Alhamdulillah, Rabbil Alamin, Barokatil Fatihah.